awake kesel, raine kucel. Lah ngopo mergane? Mumbengi kepala mobil meneh. Rekane momong anak ngejak jalan-jalan bojone mah mogok. Neng ya untung wae bojoku ki lemu. Lemangan akeh. Dadine tak kon nyurung ki rasa. Ora, Bu? Ora raketan karo rada mecucu kok ya wis ben ora. Penting di bojo ki ana manfaate. Tur ngene lur ya, pesenku kanggo kowe-kowe sing durung di bojo kuwi, nek iso iki sesuk golek bojo ki golek sing lemu. Mergane ngopo? Akeh manfaate. Salah sijine nek mobilmu ki mogok, bojomu tak kon nyurungke kuat ora, Bu? Isih nesu. Nembok ya seben, penting fungsine daripada gengsine ora. Wis ngono wae ora. Sok aja lali kowe sing durung di bojo iki golek bojo sing lemu. Pertama, nek mobil mogok kon nyurung kuat. Kalorone empuk. Wis ngono wae ya.